pun Rama Prabu Nirrandha Kawaca. Nggih, Menawi wedal sakmenika kula lan sedaya para yaksa Cimpri Prayangan supados tumapak wonten Ema Menang Kediri. Nggih. Lajeng kados pundi usalipun Paman Pati? nggih. Resapun mangkir. Monggo enggal dipun tragani supados minggah ing Mamlang Kediri. Kados mekaten. Nggih. Ora usah kuwatir lan sakwaswen. Mula sangka kowe siagake sekabeh para yaksa kang supaya siaga ing Oi, badhe kula pinalaken menika. Bawurane Yaksa. Lawekane budaling para Cimpri Prayangan. Nggih. Ulu Banaspati tak borongake kelawan kowe. Wantu pintu asku kelawan kowe Patih saka ing Mamenang Kediri kosong barine. Patih ing
aku ya. Yo. Oh, kesiwet. Iku apa? Aku kalau mamang patih. Apa? Pati iki aku. Wes, wis suwi aku njaluk dalan ben munggah nang ngene pemenang Kediri. Perkara kuwi mengko dhisik. Ya. Kula jalan mengko dhisik. Ning sing baku kowe nyebut patih, mongko sing dadi patih kono. Ya iki patih kembang. Oh. Patih Joko, patih jero. So, Saiki langsung apa karepmu? Kowe njaluk dalan mongko iki oleh Mamunang. Haryo Seksara. Piye? Adoh saka Gunung Hargo. Aku ndok dhewe Sang Prabu Niranda Kawata. Njur dawuhe Prabu. Mudito Sedel Sang Prabu Nirbita Kawata. Moko sing mateni kuwi Tun Pandhawa. Ora caplakan ngene. Sopo wae? Wae sopo? Sing Tun Pandhawa bakal tumes tames kental Jokumal.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Bebas piye? Loro. Loro. Lah iki lho kowe kono bobote. Bobote piro? Bobote 2 kintal. Iki 2 kintal. Yo. Hei! Bento kowe. Iso bento iki. Sing mau kepo sapa? Musae lho. Tunggu musae. Kadrun. Ora delok kancane dhewe kok. Maaf, bobote, Bro. 2 ton. Awam cilik ra kuat. Sing gede, Bro. Ning gurimu. Abot, Gen. Abot. Barang abot agar bungok sing buanter tetep kuat, Bro. Oke. Iya. Bungok kono. Aku. Ya iya salah. Iya. Run, Cipra. Oke. Ngawur. Karo kancane lho. Kowe bener sapa? Ayam. Padha-padha butole. Kowe ora kuat ngangkat goto. Tak angkat dong. Malah mbok jejak. Lah mau ning gurim tambah kena aku kok. Ning guriku rada geser sithik. Ben gak kena. Hei! Apa? Apa musuh sapa? Kancam. Si rambut merah. Rambut merahnya. Yo. Kita pengen mati kuwi to. Ringosem. Ceketek. Nah, kaya apa? Yuh. Anake Gatot Kaca. Anake Gatot Kaca. Lha kowe anak sapa? Hop, apa? Tatumu apik. Loh. Itu salah. Ses 500. Ayo. Artine apa? Artine. Bat. Dono bat. Aku ora roh dono. Iki artine apa ora ngerti? Apa? Iki ketara bocah frustasi. Kali 500 ora medun. Kowe goblok piye?
Bebas, iku langsung lebu UGD. Lato-latone pecah.
Bangsane manungsa sing duwe sejarah. Iblis demen jempri kayangan. Uga duwe senapan angin. Anjay. Kakak, gedhe das kowe, Tolong. Apa tolong? Tolongin. Oh, tekan dulu. Waduh. Bedemu dina ikut jalan bro negeri bro. Ih, Celana balap wae. ih. Waduh. Bas. Piye, Bas? Kowe rene ora mau nusuk jalan. Malah jeblok ae. Oh, gebok. Tak jarak bro. Hah? Musuh bro. Jalan. Wah! Kim, aduh Kim. Aku mati. Hah? Gurim. Langsung. Oke, jarak. Oke. Ya! Aduh, Kin, tolongin Kin. Iki piye benar aduh, Kin, jauh. Waduh, loro tenan Kin. Piye nek? Goblok ae. Kok iso goblok? Sing tak pencuri jalan. Kok sing mati kowe rek. Sing mati sapa? Aku ora mati. Aku kaget tok. Kaget. Yo, balene ora. Aku melu nonton Dobrak. Aku nonton. Ayo sih.
Aduh.